Dhisik mbahe maling. Kowe besok kudu iso nerus ning perjuangane bapak dadi rampok. Gak bahaya. Aja ngecek karo wong ora duwe. Raja Brana yen mati ora digawa bebasan urip mung hampir ngombe. Ngono kuwi dawuhe simbahku kae. Dadi wong aja rumangsa bisa. Dadi uang sengat bisa rumangsa, dadi uang becik sengeti kebeciane. Ngono kuwi dawuhe Mbah Lurah kae. Yen numpak sepura sepe metu dhuwur, tiwas ajer mumur yen urip ora diatur. Yen numpak motor sepe metu ngisor, urip ana donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak becak asepe metu telak, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asepe metu bokong, aja plenggang-plenggang mengko mundak kaya grandong. Kok kaya dene ngunduh kelapa sebab kelapa wete dhuwur penekane angel urip nang alam donya niku ya ngono arep pengen dadi wong sugih sing ireni ya pirang-pirang arep dadi wong jujur sing nyogoki niku ya pirang-pirang sing mitnah ya pirang-pirang arep dadi wong apik niku abot lho wong meneng ae kadang-kadang panggah tetep ana sing maido nggih napa mboten. Uang urip nang alam donya iki timbangane sing nyenengi akeh sing getingi, betul? Betul? Apik wae dipaido apa meneh elek, celatune angate teko jet. Sing nyelatoni lho ngantek lali nek dhewe-dhewe iki ngono janjane ya duwe elek, duwe wirang. Nggih napa mboten? Uripe ngono kuwi ya. Orang ganggu wong liya ngene kadang-kadang tapi di mata para pembenci panggah salah kok. Metui gandengan goncengan karo bojo-bojone dhewe ngono sing kelone ya panggah enek. Pamer kaya nduwe bojo-bojo dhewe. Lho ora ngrusuhi wong liya lho sing maido lho panggah tetep enek. Engko gak tau metu karo bojone, engko ya dilokno meneh iki bojone ora tatra perhatian blas lho. Sing wedok dicacone dhewe. Uripe ngono kuwi. Tuku gelang-gelang dhewe, tuku kalung ali-ali gawe dhuwit-dhuwite dhewe. Ngono ki panggah ana sing gethingi kok. Sing tuku sapa, sing mumet sapa, wong kene ya ning model ngono kuwi. Wong ya teko. Ya Allah, sing tuku sapa, sing mumet sapa, tanggane tuku kalung, sing gethingi atine bingung sirahe teng. Tanggane tuku ali-ali sing nyawang atine iri sirahe teng. Tanggane bangun omah sing nyawang atine gelisah sirahe. Tanggane tuku montor sing nyawang lambene mecocor sirahe. Kok senenganmu tang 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 lho iki. Lah sing ireni enek. Pamer paling ya kuningan. Ya Allah uripe ngono kuwi. Sing maido niku panggah tetep panggah tetep ana. Lho enten malih, jangan kan kok kados ngoten niku. Ngibadah wae sing nyelathu nggih enten kok. Budhal nengone masjid, salat jamaah, utawa nek ra ngono jelalah bengi-bengi, budhal nengone masjid pengen salat tahajud, jane neng omah ya iso. Ning pengen khusyuk ngono lho, pengen khidmat budhal nengone masjid. Ngono sing ngelokne iki ya ana gaya sok sregep. Ala jengkang jengking pendino panggah yo ra sugih.
Ana wong kupinge tindikan nang wak tatonan, tara ya mantan preman, pengin ibadah, pengin tobat, pengin belajar salat ben ora kleru mlebu masjid melu jamaah. Lho ngono kuwi ya panggonan sing maido. Oleh orang-orang sing rumangsa wis duweni kuncine swarga. Kuping tindikan awak tatonan mlebu masjid nyepet-nyepeti mata. Wong ngono ki jane tawadus apa ora? Ibadah kok dipaido kudune kan dirangkul. Enten male nuwun sewu, ana wong ki penggaweane dadi PSK. Wicara basa Inggris ngono delondri. Lah basane Mejaya Losari apa? Oh ya padha ae. Kuwi ki jilalah penggaweane kaya ngono kuwi. Pengen melu ngaji. Pengen melu ngaji jenenge ya jenenge nenggon pengajian ya sadar posisi ya sadar diri ya senajan ta penggaweane kuwi ngono ya dadi PSK nuwun sewu gawene gawe rok bupati buka paha tinggi-tinggi nggih klambi letok kene kita udile diler pengen belajar ngaji nekani pengajian melu majelis taklim yo gawe baju muslimah to ya jilbaban barang lah kok jilalaki nang pengajian petuk tanggone tanggone iki lho lambene ngomong ya ra cetro kudunir ayo alhamdulillah mbak nang kene kapanane pengajian bareng karo aku lho mbak lho ngono kudune lah iki ora lek ngomong gak ngono wae lho mbak dengaren sampean kok nang kene apa wis ndak payu urip ngoten niku sing maido niku mesti wae wonten. Ingat, pangapunten, kula njenengan sedaya niki setiap perbuatan ana tanggung jawabe dhateng ngersane Gusti Allah. Kenapa mboten? Niki lisan, tangan, kaki, anggota tubuh ki urip digawe kanggo apa? Niki besok ana tanggung jawabe. Mulut ini dulu besok dikunci, tapi tangan yang akan berbicara dadi saksi perbuatan pola tingkai kula panjenengan sedaya urip dhateng ngene ngalam do. Ngalam dunyo al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi. Setiap perbuatan yang kita lakukan kabeh ana tanggung jawab dateng ngersane Gusti Allah. Mangkane dunia urip nang alam dunia kata godo kata coba. Tapi senajan to ujiane rena-rena memang hidup ujian. Tapi dadiyo urip kaya dene kelopo. Kelopo niku ora ninggal babar blas. Maksudnya das pundi ngentikane Kanjeng Nabi sebaik-baiknya manusia adalah khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang orang lain. Roke gede hang ujawa nafsune becik lamun ditimbang bener lupute becik milio dalan sing bener ojo mingar mingar yen ngar munda ke blinger yen wis kebacot mong dengar dengar getun niku manggone ora nang arep. Kabeh getun niku manggone ana mbu mburi. Mula urip nang alam donya kudu tansah ngati ngati. Kula pengen diceblokne langgam ngimpi wae, Mas. Mangkane kula jenengan sedaya niki getun manggone mburi, pertanggungjawabane niku besok. Lah sakniki wektune golek bekal. Mula urip nang alam donya sing kathah godho niki urip aja padha sembrono. Ayo tansah sumindhe dhateng ngersanipun Gusti Allah. Arep gayo ridane Gusti Allah niku nggih butuh pengorbanan, nggih direwangi ngaji barang kalih para ulama lan para kiai. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wong sregep belajar ngaji wae sik panggah tetep urip niku kata goda. Godani. Wong ngaji ngeten iki lho niki rak niate sae. Niki sedaya saking dalem niate ngaji napa golek jajan. Ngaji apa gawe story? Jaman saiki kalah gawe story. Niate ngaji tapi kadang-kadang mung pengin gawe story. Nggih napa mboten?
Ya Allah, niat ngaji saka ngomah niku jenengan dosane wis diresiki karo Gusti Allah. Allahumma. Sakniki mu nek dosane resik tiba-tiba terus sedo, lumrahe swarga napa neraka? Swarga resik kok, nggih napa mboten? Lah niki sing rawuh dalu niki sedoyo saka ngomah niate ngaji kabeh. Insyaallah dosane diresiki karo Gusti Allah. Lah bareng teko kene jelalah mati kabeh. Ki kira-kira wong sakmene mbiyane niki mlebu swarga napa neraka? Burung karuan. Lah jare wis diresiki mbak dosane. Nggih, jane wis diresiki karo Gusti Allah. Ning jenenge menungso iki modele kaya ngono. Iblis niku ra meneng lae nggodha menungso. Nggih napa mboten? Iya. Lah niku nuwun sewu sing ngrungone pengajian mripate wange melek ge ongap angop niku. Niku tengah jengi jenengan sakniki jenengan didep kali iblis pengumuman. Nengarepin jenengan sakniki ini sengah aungap angop lo sakniki lo. Niku tengarepin jenengan sakniki ono iblis sing jenengi wasnan. Wasnan niku tugase gimana kau nyebuli gelepung nengone meripati wong sing lagi ngaji. Kula ramai dia kadang-kadang wae dhewe lagi ngaji maca Quran sak rukuk rong bar iki lho. Iya, lah abot meripat melek. Niku mergo ana iblis wasna nang ngarepe kula lan panjenengan sedaya. Lho arep dadi ngaji wae lho abote rena-rena. Nggih napa mboten? Urung nek kadang-kadang niku lambe ra iso ngumpet le rasan-rasan. Apa meneh model ngono kuwi? Lambine mubaleke kok padha karo sene YouTube kaya ngono ya dirasani. Ki jane panitia lek gawe jajan pira kok ora kenduman ra rata. Ya Allah, lu kabeh lu dipaido. Lu ngados ngoten niku dosa napa ganjaran? Ra ya dosa. Lah nek kira-kira dosane mlumpuk mati. Nah, swarga apa neraka? Urusane Gusti Allah. Muga-muga dhewe niki besok dadi ahli ning swarga kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niku mangkane butuh pengorbanan oleh gayuh ridane Gusti. Diajarkan juga kepada anak. Segala sesuatu hidup itu membutuhkan pengorbanan. Semuanya membutuhkan proses. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Begitu juga yang namanya kehidupan manusia. Itu seperti roda yang terus berputar. Naik turun. Gimana pembuatan? Mula urip niku aja sok seneng gampang gak sio karo uripe wong li. Wong liyo. Sugih dadi melarat. Pirang-pirang melarat dadi sugih nek Allah ngersak nih niku yo gampang iki napa mboten mula wong menungsa urip awake dhewe niki tinitah padha dijata beda aja sombong mboten saged urip menungsa niku lho ora ana sing ngerti mula kula natos meling seneng karo wong aja nemen-nemen nek geting aja banget kita itu enggak tahu. Sapa ngerti justru yang paling kita benci sing dipaido terus pola tingkai di mata kita salah terus ternyata suatu ketika awake dhewe kesusahan dialah orang yang pertama kali justru jadi penolong kula panjenengan sedaya ora ana sing ngerti tapi ternyata sing paling ditresnani yang paling dicintai mungkin suatu saat adalah menjadi orang yang paling menyakiti urip kula panjenengan sedaya nggih napa mboten. Lho lagi urip niku ora ana sing ngerti. Lho dadi wong aja padha sombong. Wong urip nang alam donya kok sombong ndak patut, guys. Kandhane ya, Bro. Apa meneh kok sombonge perkara donya. Jamane Nabi Musa mawon ana wong sugih ora karu-karuan niku mawon dinteni karo Gusti Allah kari jeneng tok. Korun kok corona iki lho korun kok corona korun makane ana wong kok nduduki lemah kok nemu barang berharga munine jarene harta ha lho sombonge jaman semana dinteno karo Gusti Allah apa meneh wong jaman saiki nek mobil sitok kredit rong lunas sombong ra patut blas. Ya Allah, sugih melarat kuwi kacee ora akeh. Nggih napa mboten? Sing disawang karo Gusti dudu ayu ganteng sugih dhuwur pangkat derajat mboten.
Innamala yang duru ila suarikum wa amwalikum walakin yang duru ila kulubikum wa amalikum. Allah ora nyawang ayuning ganteng rupa sugih bondo during pangkat derajat sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesae kesainan sugih melarat niku lho nuwun sewu kaceke ya ora nggih napa mboten ya akeh Mbak lha nek wong sugih kan mangane enak. Tumpahannya ya mobil lempuk, panganannya lo sarwa larang, hele-hele. Sinti pangan uang suki lo mbak nikmat-nikmat, nuwun sewu. Nikmati panganan lo suwene yo. Anak-anak ngilat lo apa arep mbak, muut terus sedina sewengi. Paling ya liwat orainnya, 10 detik, gini apa mboten? Oke, udah langsung digelender. Apa teh wong sugih panganane kuwi ngono enak-enak terus larang-larang metune mas batangan. Ya pangkat padha wae melarat sugih. Sok aja sombong. Ngapunten, saka menungsa iki lho ayu wong ganteng apa dhe kaya apa. Ngono ki apa gak tau ngentut to, Mbak? Eleh-eleh jare sapa? Kadang-kadang malah jadi tukang ngentutan kok piye. Nek ra ngentut apa pengen gawe nang rumah sakit. Lah, iso ngentuti malah alhamdulillah. Ora iso ngentut malah innalillahi. Lho, iki napa mboten? Perkara ngentut lho hal yang harus disyukuri ya. Ngentut. Ngentut niku malah nikmate Gusti. Gusti Allah, saka menungsa iku lho nuwun sewu, sing metu saka menungsa iki sing apik apa? Ora ana sing apik blas niku. Saka ngguri entut, kuwi ngono ya gawe geblake wong lho. Perkara entut kuwi. Saka menungsa ndak ana sing apik niku bener enten nuwun sewu. Sing metu saka mripat napa? Blobok. Sing metu saka kuping? Kopok. Sing metu saka irung? Umbel. Sing metu saka lambe? Iler. Ora ana sing apik blas. Kadang-kadang iki malah sik apik ngene kewan lho nuwun sewu. Lah kok ngene kewan, Mbak? Nggih. Kula niki tau ngaji teng ngene Kalimantan niki mulai digawani sarang walet. Sarang walet. Mbah Balurah, Balurah, Balurah. Sarang walet niku larang nggih, Mbah? Larang nggih, Mbah? Nggih. Lho, niku lho, Balurah nang Kalimantan niki yo paham, Mbah. Sarang walet lho kula niku lho mantuke pengajian Kalimantan Barat mulai dipetani sarang walet sak cepuk cilik. Ternyata regane niku meh sak juta. Kula niku tau dikandani kalih petanine sarang walet, sarang walet, sarang walet niku ilere walet niku lho ya Allah. Ilerete walet guys. Ilere manuk. Guys. Sarang walet niku 1 kilo harganya pernah mencapai hampir 30 juta. Ilere manuk payu 30 juta. Jajal ilere awake dhewe klumpukno sak kilo. Sapa sing gelem nuku jiji. Ya Allah. Kulo dadi manungsa aja sombong apa meneh seneng dak sia karo wong li, wong liya karena hidup terus berputar. Aja ngecek karo wong ora duwe raja brana yen mati ora digawa bebasan urip mung hampir ngombe ngono kuwi dawuhe simbahku kae dadi wong aja rumangsa bisa dadi wong sing bisa rumangsa dadi wong becik sing ngerti kebeciane ngono kuwi dawuhe Mbah Lurah kae yen numpak sepura sepe metu dhuwur tiwas ajer mumpur yen urip ora diatur yen numpak motor sepe metu ngisor urip ana donya kudu sugih andhap asor yen numpak becak asepe metu telak aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak yen numpak andong asepe metu bokong aja plenggang-plenggang mengko mundak kaya grandong. Ojo podo som
sombong. Hidup segala sesuatu butuh proses. Pengen mulia niku ya butuh proses. Termasuk pengen gayuh ridane Gusti Allah niku ya butuh proses. Tapi nek gayuh pengen mulia jangan hanya mulia ning donya tok, tapi ya bisa bejo mulia donya akhirat. Amin Allahumma. Mangka na yuridu harsal akhirati najid lahu fi harfi wa mangka na yuridu harsad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia mendapatkan keuntungan itu. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan hanya di dunia, maka dia mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Na'udzubillah. Mula yang pengen gayo swarga ning Gusti Allah, niku yo pengen gayo mulia ning ngene alam donya. Segala sesuatu membutuhkan yang namanya pengorbanan. Yo nyambut gawe, tapi yo jenganti ninggalake ibadah. Sebab wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Among kanggo ibadah datang Gusti, datang ngersani Gusti Allah. Niku nomor kali khitan mengandung unsur pengorbanan, 3 khitan mengandung unsur keimanan. Dalu niki panjenenganipun Pak Heru Zulianto ngitanaken kang putra nggih menika adik Tama. Harapannya adik Tama menika dados lare ingkang saleh, ngabekti dhateng tiyang sepah, taat dhateng ngersane Gusti Allah, manut tuntunane Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Bagian dari keimanan iba datengene Nabi Ibrahim alaihi salam. Harapannya apa? Kini kundewau supaya dadi bocah sing iman takwa ngegungaken Gusti Allah. Allahumma amin. Kabeh wong tuwa niku mesti pengen duweni anak saleh-salehah. Ngene apa mboten? Sing rawuh dalu niki lho, insyaallah tiyang sae sedaya. Kula tingali niki wajah-wajah CPNS. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Niki sedaya mesti cita-citane pengen duweni anak saleh lan salihah. Ngapunten niki sing rawuh enten sing cita-citane anake dadi maling. Enten sing cita-citane anake dadi jahat. Dadi tukang rampok. Utawa cita-citane dadi PSK. Mesti mboten enten. Kabeh mesti kepengin duweni anak akhlakul karimah saya dadi bocah saleh lan salihah. Jangankan kok wong sing apik. Wong bejate pengen duweni anak sing apik. Nggih napa mboten? Ora ana lho wong tuwa iki ngene. Le, ngerti ya Le. Pakmu ki dhisik mbahe maling. Kowe besok kudu iso nerus ning perjuangane bapak dadi rampok. Gak bahaya. Ora ana critane kados ngeten iku mboten enten. Malah wong tuwa niku malah ngelondoi bahasane ngenten kok goblok kok wong tuamu ya nduk le ning kudu pinter anakku. Soro wong tuamu iki ya nduk le kowe besok kudu urip sing mulya. Lho ora ngoten. Kabeh wong tuwa mesti pengen duweni sing apik, anak sing apik, keturunan apik, saleh lan salihah. Lah niku ya butuh proses. Gak semudah membalikkan telapak tangan. Lah wong tua yang kepengen duweni anak ingkang soleh lan salihah, monggo. Kudu sing didahar barang sing halal. Lho hubungane dahar sing halal niku napa to, Mbak? Hubungane ya termasuk kalih khitan niku ndek wau napa? Proses janin di dalam rahimnya seorang wanita itu sebelum menjadi alaqah, segumpal darah, dan mughah, segumpal daging, niku awale adalah dari nutfah. Nutfah itu ngenteni. Nutfah itu ya nutfah. Nutfah itu air mani. Air mani. Sacrit lho. Ae dhewe iki padha. Semuanya berawal dari situ. Kan metune kan awake dhewe ya paham, nggih napa mboten? Lah nek niku metune saka barang sing urung sucine niku dereng sempurna perga urung dikhitan, berarti kan masih membawa kotoran, masih membawa najis. Mula kudu dikhitan. Tur
kudu sing didahar oleh wong tuwa niku kudu barang halal. Lah kok halal mbak, hubungannya napa? Karena air mani di dalam rahimnya seorang wanita itu berasal dari saripati-saripati yang dimakan oleh calon bapak dan calon ibu. Mula dadi wong tuwa yang kepingin putrane sholih lan sholihah niku sing didahar kudu barang sing halal. Oleh nyambut gawe sing halal sing diridani dening Gusti. Dening ngersani Gusti Allah. Jangankan kok nalikane prosesi dening kagungan momongan terpengin duweni kagungan momongan. Wes duweni momongan pun sing didahar putrane niku ya kudu barang sing halal sing diridani dening Gusti Allah. Mula dadi wong tua oleh nyambut gawe ya kudu golek dalan rejeki sing halal. Karena apa? Oleh golek rejeki halal haram niku mempengaruhi akhlaknya anak. Lo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sak derenge sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah melalui peristiwa Isra lan Mi'raj niku dioperasi riyen, dibedah dodone. Nyang apa Kanjeng Nabi dibedah dodone? Diresiki disuceni saking sedaya regete ati. Sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riya, ujub, jahil, metakil. Kamangka nuwun sewu Kanjeng Nabi niku maksum, resik mboten gadah dosa. Badhe sowan dhateng ngersani Gusti Allah dioperasi dhisik. Niku Kanjeng Nabi. Lho, Kanjeng Nabi mawon maksum niku mawon sik diresiki karo malaikat kalian toyo Zamzam. Saperlu badhe ngadep dhateng ngersani Gusti Allah. Lho nyang apa lho, Mbak? Wong Kanjeng Nabi jarine maksum tapi kok atine sik diresiki saka reget. Sebabe Kanjeng Nabi pernah ada di rahimnya seorang ibu. Rahim yang ada di dalam apa niku janin yang ada di dalam rahimnya seorang perempuan itu yang dimakan adalah saripati-saripati yang dimakan oleh calon bapak dan ibu. Gena pembetan. Kula sing didhahar kudu barang sing sing halal. Nyambut gawene halal. Lai blonjo ya halal, carane ya sing halal. Yang diberikan kepada anak turun niku ya sing halal. Sebab nek ketutan barang sing ora genah niku mempengaruhi sifat watak akhlake bu bocah. Mula urip niku kudu ngati-ngati wae setengah saka selamat apa men nek ora ngati. Niki dadi wong tuwa kedah sing didahar barang sing halal. Prosesnya janin ra kados ngaten. Nggih napa mboten? Pengen putrane sholih-sholihah sing didhahar barang sing niku kudu sing hak sing dihalal niku sing ngandut-ngandut nek pengen putrane sholih-sholihah nek wong Jawa niku rak kebak tradisi nggih napa mboten enten telonan tingkepan mriki nggih ngaten nggih tingkepan teh napa niku telonan nggih damel buceng napa mriki terus enten tingkepan merang pitung sasi tingkep mriki nggih wonten jan tertet tenan wong kene nggih. Niku tradisi dilakoni apik ora dilakoni ya ora apa apa tingkep ati-ati lae ngekep ya ben ora penyet oh grusa-grusung wong weteng wis gedhi ya tapi ya aja di napa niku ngapunten pitung sasi nyang apa kok dadak ana tingkep ternyata janin itu ketika usia 7 bulan niki bocah mulai gambar mulai sampurno mula yen wong tua kepengin kang putra niki nek kakung ganteng putri ayu, mula wong tua kudu gelem tirakat. Diriadohi, wong tua sregep ngaji. Dipun waos surat Maryam, surat Yusuf, Waqiah, Tabarok. Dadi bocah kuwi ngono ya ben ganteng utawa ayu ora mung trimo paras tapi yo akhlake nggih atine. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal Alamin, wis gak usah gegayuh sing rena-rena. Pokoke Gusti kula nyuwun anak kula niki metune nggih utuh, nggih sampurna, nggih sae, bocah ganteng utawa ayu, pun pokoke bocah apik akhlake nggih sae. Ya Allah, wis gak ora napa niku gak usah mikir sing rena-rena, kulite kudu sing putih. Ya Allah, lha wong tuane ireng lho njaluk anake putih. Saking kok ora ya malah mencurigakan kok nggih dak entuk sedakohane saka wong liya. Wong iki ya kudu nyawang wong tuane barang lho. Nggih napa mboten? Sing apik niku sing penting akhlakul karimah sae. Niku garwane sing nembe hamil, sing kakung kuwi ya kudu sing luwe perhatian.
madarane garwane dilus-lus. Nek aja duyek kita ndak mules. Kalih dipun waosaken surat Al-Insyirah. Alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran fa idza farata fansab wa ila rabbika farghab. Lho dilus-lus wetenge, lah nyang apa Mbak? Kersane ringan sakitnya ketika mengandung. Merko hamil niku ora gampang kok, nggih napa mboten? Hamil niku kan abot. 9 bulan 10 hari mangan ra enak turu rajina. Melumah kaya tumpeng mengkurep jomplang. Melaku ya kaya panjak dranden. Lho tadi ibu niku abote ndak umum, nggih napa mboten? Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung laki. Pula balik kok metengah. Mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh, dan merawat, lalu membesarkan putra-putrimu ibu. Lahir totoane nyowong. Kapok. Munene kapok tapi jarak 2 tahun metengah. Wong kene neng model ngono kuwi. Wong ya teko. Rasa ado-ado sing nyekel mik ya padha. ...2020 kula niku lahir anak kedua. Ramadan 2021 keguguran anak ketiga. Ramadan 2023 lahirlah anak ragil. Bentahun. Lah yo, lah kesregepan mergo pandemi 2 tahun leren nang omah kuwi. Wis ragil wis tutup pabrike yo. Soale pun operasi ping 3. Karena riwayat pinggul sempit dan juga skoliosis, kelainan tulang punggung. Dadi yo ngono kuwi lah. Meteng meng aja ta wis ae. Tapi nek Gusti Allah ngersane ya arep piye meneh. Lho kabeh iki Gusti Allah sing ngersane ya nggih napa mboten? Wis dibunteti dalane ngono sing gobo-bobolan ya pirang-pirang kok. Kabeh niku sing ngatur sing maringi rejeki Gusti Allah. Lah niki lho nuwun sewu hamil niku rekoso lahir cenger broko. Hanergo ento barokah. Mriki nggih ngoten niku. Rejajane diparingi iwel iki asline saka tembung wali den. Nek mergo ilat Jawa wong jaman dhisik mbah-mbah sepuh kan ngaji direng pati teteh. Malah keseng dia iso, bismillah dati semilah, alhamdulillah dati kamdulillah, ramadhan dati ramalan. Mula ya nuwun sewu wali-wali dian kangelan dati iwel. Neng duweni karep tujuan sing lair cengir dati bocah sing ngabek tidak tem tiang se. Tiang sepuan niku pendungo. Lah mari brokowan anak lair cengir pitung dino nek mampu geng aki. Akikoh sampai anak ini balik umpamane pitung dino dereng sakit akikoh Mbak, selama anak belum balik masih ada kesempatan tiang sepakah gemnya akikohi putrani. Tapi kalau sampai putrani niki dadi bocah sing sampun balik sudah dewasa, orang tua dereng mempunyai kemampuan untuk akikoh yo orang akikoh ngibutin apa-apa gak masalah tak? Ora masalah jelalah bocah wis gede tiang sepae sampun mboten wonten. Lah bocah niki jelalae niku pengen akiko nyedeki kurban. Mbak, kula niki riyen dereng diakikoi kali tiang sepah kula. Niki pun nyedeki Idul Adha. Umpamane kula kurban ngoten niku dos pundi? Angsal napa mboten? Angsal napa mboten? Ana sing ngomong kurbanmu yo rasa akiko wae urung kurban. Dikembalikan lagi yang berhak mengakikohi seorang anak itu adalah orang tua. Kalau sampai balik orang tuanya belum mempunyai kemampuan untuk mengakikohi anak, orang akikoh ya ndak apa-apa. Anak niki gede pengen korban padahal urung akikoh, ya korban saja. Korban niku ibadah pribadi. Akikoh seberak wong tu,
Wong tuwa kula pengen loro karone Mbak, kula pengen ngaki kaya awak kula dhewe mboten napa-napa. Ndak masalah, tapi jatuhnya sedekah. Insyaallah sedekah ya ora ana rugine. Manaka semalu men sedekah ten bayar tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan untuk bersedekah, melainkan bertambah-bertambah dan bertambah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal alamin. Lah niki mau dadi lahir cengir, napa niku akikoh paringi jeneng sing apik. Niki kewajiban tiyang sepah. Nek menehi jeneng nggone anak niku ya aja sak penake dhewe, asma Kinaryo Joko. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Asma Kinaryo Kinaryo Joko. Menehi jeneng nggone anak aja sembrono, aja pedhe-pedhe pengin keren. Aja pedhe-pedhe pengin keren. Anak kula jenenge nggih jeneng Jawa ndak apa-apa, Mbak. Ndak masalah. Jenenge Sukarno, Sulinuwe Karno iku kuping. Dadi bocah ya tengen, gampang krungu berita. Tengen no. Diulang ngono ya tanggap, tengen no. Ngrungokne ya tenanan, akhirnya dadi bocah pinter. Ya dadi wartawan, dadi presiden barang Sukarno. Wong tuane pengen anake sugih duit, akhirnya dijenenge Suharto. Lho, Sulinuwe harta i duit. Mula tapi orang sing sugih duit lho. Nggih napa mboten? Nggih. Anu Mbak, kanca kula niku akeh wong Cina, Mbak. Anakku iki ya pengin tak jenenge kaya wong Cina no ya ben rodok mening ngono lho, Mbak. Dadi nek kumpul karo kanca-kanca Cina liyane iki ya ben iso madani ngono lho ya ngimbangi lahir cengir anake wedok lah kok dijeneng Linglung. Dadi anake ya Linglung. Lah wong tuane dhisik tau kerja ning ngene Jepang. Anake digawene jeneng sing ana Jepang-Jepange, dikae jeneng Sakukurata. Lah melarat terus. Lah sae kotong kok rata terus kaya Sakukurata. Aku wong kutho, Mbak, anakku ya kuben rada keren ya ben modern. Lah kok anak dijene hernia. Lah penyakit. Wis nang ngono anakku tak kei jeneng anu ae, Mbak. Jeneng Arab, yo tak gak apa-apa mending. Ini kudu paham lah kok anak ini dijenengi Ibnu Syaitan. Anaknya setan. Celukane sapa? Tony. Lah sapa? Syaitanir rajim. Ya Allah, ya Allah. Mene jeneng anak aja sampe naik dhewe. Nek ngono anakku tak jenenge nggih jenenge malaikat, Mbak. Lah kok dijenengi Izrail. Pak sekarat. Le Izrail teko. Lah kok sekarat langsung. Mula aja sembrono, kudu hati-hati. Jeneng Jawa ndak apa-apa. Jeneng modern ya ora masalah. Contone umpamane karisma. Nah, kan karisma kan artine istimewa. Lama sholli ala Muhammad. Lama sholli ala Muhammad. Nek weling kula siji pokoke, weling kula siji. Nek duweni anak jenenge Dian, iku kudu hati-hati. Yo. Nek duweni anak nek iso ya dihindarilah Dian iki dihindari. Utawa celukane aja Dian ngono, ngesakne aku. Lah kok ngono, bae iki kadang-kadang lek ngudang putune bahasane dadak dipelok-pelokno barang ngono kae lho. Ngopo to ngomong karo bocah cilik kuwi ngono pe cah cilik rung iso ngomong teteh ngono dadak wong sepuh ngajak ngomong bocah cilik dadak dipelok-pelokno barang iki ngopo to. Akhire kadang-kadang kan ya meh dirungokne kan kadang-kadang dadi rapati penak to, nggih napa mboten? Bae ngudang putune. Lah jelas sing digudang kan yo cah cilik. Darah Mbah Jaman di sering ngudang bahasane dipelok-pelokno. Putune jenenge Dian. Putune Mbah sing ayu dhewe, Mbah dongakne ya Dian, cuk, dadi bocah sing pinter. Bahasa mergo dipelok-pelokno ya dirungone ora patek mending to. Bocah kok kaya ngene putune Mbah sing ayu dhewe. Bocah kok kaya ngene bocah pinter dhewe. Mbah dongakne Dian cuk. Dadi bocah sing cukih. Dian cuk. Dadi bocah sing pinter. Dian cuk banter nek muni cuk. Ya Allah.
Mbok rasa dipelok-pelokno. Dian, sok dadi bocah sing pinter ya, Nduk. Dian, sok ngono lho, ora usah dadak Dian. Mene jenenge putrane kedah ingkang sae, nggih napa mboten? Senomor loro ne putrane paringi pendidikan ingkang sae. Wong tuwa niku pangapunten. Anak niku niru ngiblat apa sing dadi pola tingkahe tiyang sepah. Mula wong tuwa yen kepengin putrane saleh lan salihah, orang tua harus mengajarkan pendidikan akhlak ingkang sae. Sebab napa? Wong tuwa niku besok tanggung jawab donya akhirat apa sing dadi pola tingkahe tiyang sepah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Putrane pengen bocahe apik salihah. Niku dadane dicandak, dipun waosaken serta insyirah. Alam nasrallaka sadrak wa wadana anka wizrak alladzi anqadha dhahrak. Pas ayat warfa'na laka dzikrak, warfa'na laka dzikrak, warfa'na laka dzikrak 3 kali. Fa inna ma'usri yusran, inna ma'usri yusran. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab 3 kali sebulne teng dodone. Muga-muga anak bocah sing lembut atine, akhlake sae, jauh dari perzinahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Dadi anak saleh-salehane ku ora gampang lho, napa meneh jaman sakniki. Nggih napa mboten?